Shalawat Nahdiyah. Shalawat Nahdiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Dumateng Romo Kyai Masmud ingkang kawula tadhimi, dumateng sesepuh pinsepuh keluarga besar Wangsa Karti Bangsa Wetan ingkang kula hormati, dumateng sedaya anggota arisan keluarga besar Wangsa Karti Bangsa Wetan ingkang kula hormati ugi. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng melahirkan rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala dikalina alhamdulillahil amin. Dene kula lan panjenengan siang dinika saged kempal wonten menika majelis kanthi mboten wonten arang satunggal punapa. Mudah-mudahan kempal kula menika dados ngamal silaturahmi, dados ngamal sae fitni wetunya Allahumma amin ya rabbal alamin. Salam hikatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingkang kawula tengga-tengga syafaatipun benjing wonten ing jami kiamah Allahumma amin ya rabbal alamin. Dene kangge salajengipun ing mriki kula badhe kula ngaturaken matur mbah nuwun dumateng sedaya keluarga besar Wangsa Karti Bangsa Wetan ingkang sampun karaya-raya rawuh wonten ing kubu kula. Lan kula nyuwun agunge pangapunten bilih anggenipun paring palenggahan pasugatan ingkang kirang marhanai dumateng panjenengan. Kangge salajengipun kawula badhe maos susunan acara ingkang badhe lumampah ing siang punika. Acara pertama inggih menika pembukaan acara kaping kalih wawasan ayat suci Al-Qur'an. Salajengaken sholawat kangge acara salajengipun acara sambutan-sambutan mbok wonten ingkang badhe nyambut acara terakhir inggih menika inti pengaosan dalam rangka silaturahmi keluarga besar Wangsa Karti Bangsa Wetana sekalian doa kangge menyikat wekdal monggo kita sareng-sareng bika acara punika kanthi wawasan umur kita. Bidolillah wassalamati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Alhamdulillah minasyaitan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. A'udzu billahi بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ
Sudah dapat tanpa ampun.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawula aturaken matur nuwun. Kangge acara salajengipun inggih menika acara inti santapan rohani dalam rangka silaturahmi keluarga besar bangsa Kerti Bangsa Wencana ingkang badhe dipun wekdal sadhakan kalian Rama Yai Masud. Wekdal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du faya ibadallah sikum wa nafsi bittaqwallah la'allakum tuflihun. Para bapak alim ulama kiai sedaya langkung tok pati bilang kita muliakan ingkang kagungan dalem masmur sekeluarga tansah kita dereaken ugi sesepuh bini sepuh keluarga besar simbah wangsa Kerti Bangsa Wencana ingkang kawula hormati ibu sedaya mawon. Saderengipun kawula matur langkung kathah kangge mepek-mepeki acara. Monggo kita panjatakan muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salamipun Allah muga kanjeng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan estu-estu ngajeng-ajeng sapaatipun benjang wonten ya pun kiyamangga. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya keluarga besar simbah wangsa Kerti ingkang kawula hormati niki beberapa penjuru bahkan wonten anak cikluku barang sidarja kula panjenengan saged pinanggi mboten manggih arang setunggal menapa menikmati syukur ngarsane Gusti Allah kula kaliyan panjenengan asih diparingi panjang umur sehingga kula panjenengan niate ibadah sing tujuane kula kalian panjenengan pisan silaturahmi dalam rangka perrotinan dalam satu bulan sekali apa selapan dina pisan ya Pak Ibu selapan dina pisan. Jadi boleh dikatak saketipun aturaken kula niate ora berubah awal nganti terakhir artine ngesuk nanggone sapat hitung-hitung ya mudah-mudahan kita sedaya isih diparingi kesehatan bisa mangkat ya Pak Bung. Niate ya silaturahim nek duit jenah butuh lah nih kabeh ya butuh tapi niate silaturahmi nih menapa dene ngamal niku kula kaliyan panjenengan diitung-itung ngamal sing akeh-akeh niki kula piyambak dereng bisa kabeh apa maning wong siki kabeh nek ora oleh ridhone Gusti Allah arah silaturahim yang kur beberapa entur ante apa ngipak bu kecamatan tok beurung mesti bisa nek ora uli ridone Gusti apalagi zaman si kipak muar haji berkasane polbok bener-bener istatonga ilai sabida uli ridone Gusti wis bisa bayar balane ora uli harga priwe nanggone kaya dikubi niki. Lah kula nggih kalih panjenengan nyukuri nikmate Gusti Allah aku isih bisa diparingi tekan sidarja tekan bakil. Itu nikmat sing luar biasa dan tidak bisa diperhitungkan. Gusti Allah boleh awe syukur nikmat dumateng kula kalian panjenengan. Angger diitung ora bisa pakbuk lah ayo niku mawon. Pada baik kula kalian panjenengan boleh syukur karo wong tua pada baik nek ditung jarana kalimat dan sebagainya ora bisa diperhitungkan si jenengane anak karo wong tua mulane beda
kulo kalian panjenengan bisa silaturahim, kamari silaturahmi, si derjang ene, si gerugung ene bisa ketemu. Niku yang nikmat ger, nikmat sing luar biasa. Para bapak lan ibu sedaya keluarga besar Simbah Wang Sakerti, kulo niki anggar kesuwen pengantri watuk niki dene. Masalah yang dijanjikan kira-kira berbadan kira-kira 20 dina sebenarnya tekan sigi pak si cokan watu untuk ayat itu guru bisa dan full sehingga yang biasanya karsanya kisah lo ketiganjar malah maunya jenagar sembahyang tok bepa di pasarnya sekali dibutuh rasanya watu kayak itu tapi wakulo panjenengan buat poteus jadi kewajiban ya kerasa berbagai sikit bingit nganti tekan sikit ya sepisan tok kulo sing ngerasa kaya ngeluh ayang iku dilalah di paling luar tok kabeh Gusti Allah ikhtiare ya wis luar biasa ayo diperiksa nanti tapi esih madan apot ya mudah-mudahan kanthi rito de Gusti Allah kulo kalian panjenengan wonten ing majelis menika mudah-mudahan dipunpangitung dening Gusti Allah majelis ingkang mulia Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Nek ditung ora sepira, tapi agar kulo nilene dohir la ora sepira, tapi agar secara keikhlasan e kulo panjenengan panjenengan tujuan silaturahim, silaturahmi insyaallah dadekaken kesehatan terus dadekaken diparingi panjang umur, diparingi jasmanine sing sehat. Apa ya wong bisa jaluk sakit pak tapi mengkabeh bisa kesehatan karo guru wis dicatat kalian Gusti Allah esinali weteng ibune wis ditung nggih wis ditung dadi wis diproteksi nalik Gusti Allah ya wong umure senek lahir di nabiye dan sakit sebagainya wis diproteksi kalian Gusti Allah. Tapi ya seperadene pak, walaupun itu sudah diprediksi karo Gusti Allah, tapi tetap anak sing jaluk aku diparingi panjang umur. Ya wong doa ya wong bebas iki. Awis kaya gue diparingi wasoki haji sadi jaluk diparingi sehat badan badan. Ora aku jaluk diparingi rezeki tok pak dan ibu. Siki angger duit akeh ora sehat ya bedewe bingung bok duit arep ngapa kaya akeh awake ora sehat ngitung ya bebek sebab awake ora sehat ora ngaku duit akeh kaya niku. Nah iki kula panjenengan ya syukur kalian Gusti Allah esih duwe duit esih duwe duit esih duwe rezeki esih duwe bisa mangan esih diri bisa melaku tukang motor dan sebagainya itu nikmat saking Gusti Allah sing luar biasa. Para bapak lan para ibu kulo keluarga besar sing bawang seperti bangsa wacana ing mriki saestu-estu niki kulo jenengan mboten saged suwe pak tenan monggo kita tiniati ibadah sarang-sarang kanthi kulo kalian panjenengan oleh ibadah dipun tampil ngarsane Gusti Allah bakta persaenan dunianan wa ukhronan Allahumma amin ya rabbal alamin. Awalan doaken almarhum Simbah Wong Sakerti bangsa wacana ingkang sampun mantuk sobat kubur kanthi makfirah wonten kuburipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Awit wis pirang apa ngipake bu rong sapan apa nggih mboten saged ziarah mriko ya ora apa-apa permasalahane zaman seniki wong lagi mboten angel mlakune tapi ya mudah-mudahan kanthi doa niku ora ngurangi pak artine bu sing penting kula kalian panjenengan ya wis bu sebulan pisan bu rong bulan pisan niku jenengane taksah kelingan esik kelem nyungak nah kula kalian panjenengan sing esik diparingi sugeng wonten ing alam dunya alam dunya kaya niku. Kalau kita prediksi perinci niku orang buka yang apa bohong embok pak ibu ya orang ngerti lah kaya niku mawon buka yang apa piantunya si penting guna ping didasari kali apa jenengan percaya percaya embok pak bu ya nangge
Kudara ini percaya tok kaisi bahwa saya kerti si keluarga mingga niku tok bok wong nak kula panjenengan boten menangi kaya niku niku jadi si penting ya wong nak wis percaya ya bukhtirang tidak bisa si penting niat ibadah kaya niku pada baik kula wingi emang dan karo anaknya ya karo anaknya wingi hari anaknya dewek kulit cerita malah kaya kaya baku apa kue orang apa orang ngerti aku ya orang menangi tapi dianya wong udah kronone percaya ya akhirnya percaya kulo kan tuh yang mbak dongkol cinta titikun bayi anaknya kulo nomor teluk orang nomor papat niku orang ngerti ngerti nih ukur biung tah biung tah sih jari apa iya kulo dewek sing anaknya dewek niku jangan dipikir apa iya mau orang ngerti orang akhirnya iya duwe kowe berarti si duwe mbah loro tapi kowe ora ngerti ya si ngerti kursi cintok kaya niku jere kemudian iya tunggal saumah tapi wong kowe mestine akhir lahir ya nu apa urung lahir bae wiseda kaya niku iku pakbo si tujuane neng-nengan wis tuku sapi arto kurban kaya gue kaya bae kowe si loro kaya si urung Mbah Tasik karo Mbah Dongkol asih Mbah Kanti putune ke pabuk ya bulannya perlu kulo kajian panjenengan go ngobori sing nom-nom kaya niku pabuk men ngerti pancen perlu silaturahim ular-ular bareng-bareng kaya niku kulo nge waktu niku dilalah ya sok lalet ya ngerti ayo gue kaya si anak baik dan sebagainya bareng kaya niku jere orang niku nggih perlu Pak. Saene pancen silsilah niku dhewe ngerti. Dadi anak bagus. Akhire nggih uya ya. Para bapak lan ibu sedaya kula pesan sipun wong sakerti monggo pamitan kanthi sedasa kaping tiga niate ibadah walaupun kula panjenengan kula ibadah sedhela wa idza tuliyat 'alaihim ayatu sadadhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalu nek ditung kula kalian panjenengan ibadah wis dicatah kalian Gusti Allah wektune 24 jam wis ditung 38 jam go ibadah 8 jam go golek usaha 8 jam go turu niki wis jajak kepas sepertigane pakbu. Nah, tembriku tapi setunggal yang ayat ngaturakan umpama sedina sebegini gong ibadah rong jam tapi tetap ayatu sadadhum imanan kulo kalian panjenengan nopo midanget ngentikane ayat-ayat ibun ayat Gusti Allah niku kulo tambah iman dan tambah bukti kalian Gusti Allah sinti karpakan kaya niku tambah oleh iman karo Gusti Allah tambah wedi karo Gusti Allah kaya niku wong termasuk e golongane Mbah Wang Sakerti kene ya termasuk e pada pinter-pinter kok maca Quran ya pik kula dhewe kula nama pik astuni juga kuwi anggere diolah ya dadi lebih bagus anggere terus diwasolna satu kali Fatihah dipedot-pedot wakof terus tambah pisan maning wasol ya nusai jadi apa si pintar ukur oleh si ngurung ketemu kaya dia pak ya. Keluarga besar bahwa sakitnya apa si pintar teman ukur cara perhitungan mulai ke jadi masakannya wis api bahan si dimasak tapi urung dikolai karena boleh masak kaya itu cara jadi anu apik-apik kakek si pinter syukur kalian Gusti Allah alhamdulillah alhamdulillah yang ih orang anak waktu itu zaman urung anak kumpulan keluarga ya orang anak si tahlilan harus undang wong gua nah dina mbah wong sakerti orang anak lah ya pak buk ya buk si tanika apa
tinggal jaya boten kangge. Nah, alhamdulillah niki kula panjenengan ketemu Peri, tapi dilala ada pun idir-idir masih berjalan sampai sekarang, sampai sekarang. Niku anggar dihitung-hitung ya syukur niku kudune. Dibalik kula kalian panjenengan besok anggere wis matuk nang zaman kubur ana sing ndongakna apa ora. Jadi ya untung ke pakung ya, untung anak sing gendong nak, sike umpamanya untung anak sing gendong nak pakung ya, uang anggar jenengan kondingi ini gelap apa orang sike, ah, boten ke, boten, pengen urip baik, pengen urip baik, kau harus kari direct langsung sing doang nak beri gue, orang kayak mutan, niku, nah. Kabeh ya walau kenapa kabeh niku Gusti Allah singatur sifate kula kalian panjenengan namung lampahi tapi ngerti tareni ya bebek lah orang andel lah buka yang apa rasane ya tetep bebek kula tak tau cerita niku Pak nanti ya jadi anggar wong capean kula tau kali Pak Fadlun kepungin yang gerana wong teka bunga ya tapi sing gelang susah ya sing gelang bunga tapi sing teka susah niki kulo kalian panjenengan teng repak bu kadang-kadang ana sing pahami iya kayak wong ninggal tapi kok delengane mayite kaya nunggu yu mesem jenengan wis tau pahami kaya ini kok purung pak bu hah? Mpun tau menangis kaya niku Pak Bu. Nggih nggih. Lah, kuwi cara ceritane Pak Fadlun secara akal kula mandan masuk akal Pak Bu. Wong kula kadang-kadang ana sing deleng wong ninggal mayite dideleng niku cemberut kaya ini peteng banget raine wis karuan silang nyawane wis. Tapi ada perbedaan. Artinya kepriwe? Dadi kaya kula kalian panjenengan rikalane gesang niku isih urip dalam perkara sing nengaken kabeh ki rasane mbek bunga. Bunga akhirnya dipecat nyawane karo Gusti Allah malaikat Israil ora kerasa sing ngrasa guyung-guyung mesem akhire niku. Dadi ditetok nasib bunga Pak Bu. Cara kibat dun niku masuk akal juga kudu tau. Nggih, mulane ngono pokoke ora deleng ngrik ya pokoke ora apal ta pokoke ora mahami. Bok orang antil yang ngonok panjenengan sering gaya niku dalam apa iya jaringut gaya gaya iya wong kulo kadang gaya niku ana sing wong ninggal urung suwe terus di dalam kaya nu mesem terus dalam ane wonten gaya niku niku ceritane di dalamnya tipai perkara diburui wong apa sing bunga akan ing dalam beliau masih hidup rikalane badhe dipun cabut nyawa gaya niku Pak Bu jadi rasanya di lebih indah haram dalam nang dunia itu lebih bagus dalam niku adunya umat jeroha illa matangul murur jadi lebih bagus sing rikalane diadepna rikalane pecatai nyawa daripada di dalam rikalane sing urung di akisi biasa-biasa mawon. Akhirnya wong niku dijabut roe esi di dalam guyub mesem niku kulo gimana masuk akal kulo niku nitai ini pun sering ayo niku kulo sering untuk ditan kulit ke dele terus maning Pak Bu ana sing jere sing teka susah sing beleng bunga bingan aneh malah kulo cerita kue siapa ya siki Pak kulo panjenengan suatu contoh anak ibu-ibu lagi ngandung ah jabang bayi wah siki sangang bulan wis terus babar mbok teka merak game anu mbak lanang wawadon putune apa putrane lanang alhamdulillah babar nang arek wis babar iku baru pada kawan jare cara niku nek di kalimate wong sik lare di britok nang mengalami dunia niku susah Pak. Bukur orang bisa cerita, nanti tekan siki, nanti kaki-kaki orang bisa cerita. Niku susah, mulanya nangis goer.
Angger ora nangis malah dadi sapeti nang dukun karo kudu kelor apa ya. Kayak niku. Lah sing tenan bungah. Ya syukur alhamdulillah aku ya lanang apa wadon kok gambar niku. Niku contoh. Tapi om niku ora ana critane, niku cerita niku nggih. Ini awan apa nggih? Barangkali kula cokane apa ya nyata kena. Kayak niku. Para Bapak Ibu sedaya keluarga besar Simbah Wong Sakti yang kau hormati, monggo kawiwitan kanthi maos nawangi Fatih Hidayah Fatihah Tahlilatul Suwi. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa jadihi wa turiyati wa li baiti ajma'ina syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wal maghdubi alaihim wal dhalin amin. Sumailan wa kiyabaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malikatil muqarrabin wal qarubin wa syidiqina wa syuhada wa salihin wa likul ashabi kulli wa ilal waqi abina adama wa amina hawa awa matana syara baina umala yamidin syaitunillahi lamul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbin alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin amin. Sumailar wahi satatina wa mawalina wa imatina Abu Bakar Umar Usman wa Ali. Sumailar wahi bagati syuhadati wa urbati wa tabi'ina tabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin syai'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin amin. Sumailar wahi arba'ati la'imatil mujtahidin wa mughanitin fiddin wa ilar wahi ulama'il wasitin wal qura'il mukhlisin wa imatin hadisin wal mufasirin wa sayri sadatina sufiyatin muhaqqiqin wa ilar wahi kulli wali wa'il wa waliyatin wa muslimin muslimatin min masyarikil arti maghribiha wa min yaminiha da simaniha sayyidunillahi laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin amin. Sumailar wahi jamiil masyaikhil qadriyati wa naqsabandiyati wa jamiyani turqi khususan Sayyidina wa maulana Sultan al-Awliya Syabdul Qadir Jilani Qaddasallah Sirrahul Aziz wa Sayyidi Qasimi Junaidi Baghdadi wa Sayyidi Syari Syakuti wa Sayyidi Marfil Qarhi wa Sayyidi Habibin Ghazami wa Sayyidi Hasan Bakir Zafar Sadiqi wa Sayyidi Abu Yajidil Bustami wa Sayyidi Yusfal Hamdani wa Sayyidi Syekh Maulana Bahuddin Naqsabandi wa Hadrati Mamirubani wa Usulihim wa Fulungihim wa li silsilatihim wa aqidinahum syai'ulillahi laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin amin. Sumailar wahi walidina walidikum wa masyaikina masyaikum wa muatina wa muatikum wa liman aksana ilana haqum ngalaina wa sana kulatana bintu wa ilah khairu wa ilah hadratin ruhi simbah bangsa kerti sekalian panawaren wa ilah ruhi simbah bangsa wacana sekalian panawaren
Wainah ruhi simbah tarto almarhum bangkir lega lahumul Mekarsari ya Pak ya lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa ila rabbil bahtartum bin paksa kata almarhum wa ila rabbil bahtureni sekalian wa ila paksutario bin Salti wa ila ruhi Abdullah bin Bakus Pak Nono wa ila ruhi Manisah bin Tasutario wa ila ruhi Bahsan Berji sekalian almarhum wa ila ruhi Bah Salti sekalian almarhum wa ila ruhi Bah Idris sekalian almarhum wa ila ruhi Mah Saripah bin Tapak Usin Sudaya. Iya membicar pelalaknya usir ngalune wa ila ruhi bah Masaribah binta Idris lahumal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa al-maghdubi 'alaihim wa ad-dallin amin. Nikah guys tidak balik pada setia bulan kulo panji dengan kang sahur matuk sahur kubur kanti muka-muka ridho ni Gusti Allah nopot makfirah wonten kuburipun sedaya mawon pitung ngapura dosane Allah wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumailan wa hijani anil kubur minal muslimin wa muslimat wal mu'minin al binatal khiyai minhum wal awad masyarik al arti makharitiha wa ila simani hayla qawfid min lantun adama ila yawmin qiyamah wa farolahum dhunubahum lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim alamin arrahmanirrahim limanik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallah akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallah akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi suturin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallah akbar wa lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ لَا تَأْخُذُهُ سِنَةٌ وَلَا نَوْمٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ الْغَفُورَ الرَّحِيمَ Astaghfirullahaladzim. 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 Antini mahabbat tiga mamari mantamana. Falam anna la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul haqqin alaihi wa'alaihi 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 wa'alaihi. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina safna gurina mulana muhabbati salli ala Allahumma baraka wa ta'ala wa sahabi sayyidina rasulillah jika'in bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alamin dan syakirin hamdan alimin hamdan kafi masjidah Rabbana lakal hamdu kama yang bagi dijari wa jikar karimi wa adimi sultan salli ala sayyidina hamdan salatan lundi nabiha alimul abad taqbila nabiya jami'al hajat jami'a sayyat arfala daru jadu bani nabiya syafoyat jami'il khairati fil hayati badal mamat rob minas sholikhin penablana minas wajina wa turiyatina kurota yunin wajan mutaqina imam amrina rusada namun asyalu ba'in manafingan waris banahan masingan robana tina fit dunia khasana fil akhirati khasana wa qina adzabana rasulullah sayyidina muhammadin rasulil ajma'in lama yasifun al-mursalin walhamdulillah bin alamin syiril fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin allahumma shalli 'ala muhammad rabbi shalli 'alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah Allah ya zal jalali wal ikram hamidna ala dinil islam akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulah aturakan matur nuwun matur wau pengawasan dalam rangka silaturahmi keluarga besar Wang Seti Bangsa Bencana. Kangge selajengipun kawula ing mriki sebagai pranata adicara bilih kawula kathah kalepatanipun kathah keringipun kawula nyuwun anggen pangapunten wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.